Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore bro. Nah gimana aku bar ganti oli si kuning ambek Andi 10.000 kilo. Nah kita lah aku ditelepon karo Abah Sodik. Abah mau cucu. Abah Sodik kuwi diancam lho we. Oh iso. Kira kowe mau ambek anu kon rokok. Lah wong aku ora rokok kok. Poso bro. Poso. Oleh anu pong kayak gini. Musik tok bro. Ayo. Musiknya lo kan mata nih. Musik. Wih, jadi ki sing pasen nih kau. Ayo mas, nganu buka kali kulo. Aku di program sih, aku pengen buka karo ODGJ. Mau mulai terus Jon. Mulai terus kok. Ini jauh-jauh mau gak kena iki ya, Bang? Gak kena iki. Poso mboten, Mas? Poso, Mas? Gitu. Bunga. Sing sitok mau kene tutupe tak kene plastik iki. Iki to iki. Piye to ndan iki ndan karepmu ndan? Kok ora doane itu kula mulai nyambarane. Lah wong aku ora rokok gledane nek rokok. Kok rokok iku Kok iso? buka. Rokok iki sak usah lagi pesenane iki apa ki? Iki to. Piye? Oh, wis rada kental, Wong. Wis. Gara-gara bening. Ki ora Pak Sodik. Bening terus apa? Bening gak enek isi arang-arang gak saiki rada rengket nggih. Rengket ya. Rengket iki. Apa iki komposisine, Lek? Bos. Yang telo terus walu lagi. Orang kaleng sitok di wis dipitu. 5.000 karek mangan. 5.000 wis karek man gak eker ya. Kilo kok ben untuk menghindari spekulasi ben dianggap gak bening. Iki budak. Kono wis tutupe rene kok ben gak. Lah apa tukune pas kuwine? Anu pecah-pecah sampe. Pecah-pecah. Lo antelo, lalu gedang. Jadi engko kamu nggak perlu anu no. Kowe bantu aku kok. Kan ngendene YouTuber engko nang nggonamu gawa pira kon mampir kene Pipin anak Pipin. Oke. Ya udah yuk. Ki piye kayak mobil kene? Lah wong ora aku le ora rokok dan poso. Poso dan ora nggo duit poso kok hawane. Kan nganggo kriuris. Nganggo kriuris dan bayarin ning kene toko ndi sing nganggo kriuris tak tukokno ayo. Ora enek, gak iso. Gak gawe, Bos. Loh. Dan nukokno yo ora bayar kok ya. Ayo, Dik. Oso. Ula wele saiki wis ra enek. Wis ra enek. Ora enek ula wele. Wis. Piye rek janji dijajal? Aduh kan gampang sesuk. Sesuk ya. Sesuk nek. Lelekan aku. Rotok era wani-wani tenan lek kowe yang panen. Sesuk gampang sesuk ya oke. Kalau kowe iki padha ae. Kowe tak ketok. Lah kok malah nyalan aku balik. Kok iso? Bisa lho. Rasane kowe dhewe iki. Kamu sing ndoni yo. Siapa? Dataran ra enek ya cek bayare kanggo kiuris ya. Kok iso aku nganggo dhuwit kok uce lho. Iki enek 5.000 ki, gelem e. Iya. Wong urip kok nesu aku jan kok. Ya Allah. Kok ngono kuwi ya. Waduh. Awet cilik lho kok iso ngono terus to. Pokoke wis suwi gak ngetok to. Heeh. Wis suwi gak ngetok langsung karepe dhek di rokok. Rokok ya rokok ya. Rokok andalan di Indonesia. Ki piye di-roll terus apa? Roll. Terus, Roll ki. Ki menuju ngene Iwan ya. Iwan 10. Ki sapa ya? Ki dari siapa ini? Ki dari Mas Alek aku. Mas Alek ya. Mas nama samaran Alek 10. Oke. Jane nek piti jane iki. Iki gak apa-apa dikai ndi PD. Siapa penghuni warung ini? Oh, gak ada. Bablas. Gak ada. Nom PD dikai to PD kan poso. Ben berkang kai. Di. Mana? Barengane ku sing 10 kok ya. Cek. Ora. Iki telepon ya Putri. Gak enak.
Oke, tok mobilku. Rian ada, Bos. Belen deh, enggak metu. Masa turu katanya? Kumpul handrem loh. Enak Rene. Si kecil. Kita antar ke Rian, Bro. Yo, kita antar, kita syuting giginya. Iya. Saya. Karepmu kok. Poso, Bos. Poso, Bos. Tenang, Bos. Jadi lu ora soal mau. Aduh lu nih. Saya tahu. Aduh. Oke, naik. Wis kancing ane. Montore ra enak kok. Montore ra enak kok. Yang doyok ono paling nek rane mahku. Wis kaya ya. Heeh. Ya ki setamu di anak sak sini darpo kok ora dekek tidak pipi. Metu ning karo ribut iki mestine. Karo geng ruwet, omblok. Oh iya. Pi lupi kan renek ta renek klimpeng kok kene. Ning mahku ketoke. Aku curiga aku. Apa nek sing nyuwun lho, Bram? Mbok. Betul enak lagi Pak Rian. Wis metu wonge kok. Metu no. Metu motor nggon judek no. Iya. Berarti konten iki gede. Nggih nggon judek wonge. Jane nek petlan caca apik jane yo. Sapa? Adiwi, pas caca motel konangan. Pas ngerol lah Adiwi. Ya rangin ae. Gak nang pas mulir ono kowe Iwan pas. Iki kiter kok, cacake kiter cah papat ya. Mbuh ora jelas mbuh ning ndi. Kayak kiter. Iki menuju ngene Iwan, teman-teman. Iwan Naga 7. Iwan kaya 10 soalnya. Senane mek jare 200 jare doyok gregetno doyok. Piye? Judule Pak Sodik mendapat pesanan cut 200 jare. Baik kok 20. Alhamdulillah. Ngawur doyok. Nyek doyok iso sama pedagang kece-kece wi. Pas guna pramu ini. Judulmu pokku lho. Lah kayak aku maca 200. Sakake mung doyok tenan pra. Tarung ngono tiba 20. Ya Allah. Jasang. Aduh, Bu Bel iki, Mas. Tak sergam ning kamar, Bu Bel. Tak sergam ning kamar ya jane. Gus. Badhe sowan. Badhe sowan. Nggih. Badhe niki lho. Benar katok. Benar katok, Wan. Sowan apa? Hari cilik iki. Ora adus Gus. Gak. Piye? Gue belum cel ngeterno aku ki. Dan Raro ngeteri apa wi uce Van Houten. Apa wi? Kamu to. Ora. Terus kayak duit pisan. Gak ro. Bisa to kon kayak duit kok. Lah layak nesu-nesu wong engke kok nja nesu. Duit. Gak ro aku sekute kok masalah mbekku lah. Nesu jalu aku rokok kok. Ini atas namamu. Takon kayak wae ono 50. Lho, gitu, Wan. 50 karo jatah rokok 50 wae ono. Ketiga iki. Lah iki kolake lho 20 Wil. Gak 20. Ya 10 ding. Gak Iwan wis dhewe wis ngomong. Apa? Wis ngerti kok sapa ngono. Lah aja mbak ngapus iki. Masa-masa barang. Kok ngapus iki jatah. Anggi ning omah, Mbok. Betak oleh. Kok golek Anggi terus to, Mak Yu. Apa? Sadi kok nesu terus iki nyapa to, Wan? Gara-gara koret kae to. Nyapa? Di review koret cara di review no bintang 1 Sodik iki. Jadi teko saiki nganu ya, rada kresek. Selamat 3 dina iki mati sek iki lagi ambekan leh pesanan 20 tok. Aku mau. Cara reviewne enak we mungkin. Yo, kudune kan koret iki ngomong ngene kudune. Nah, teman-teman bio koret apa Ini kental banget. Teksturnya lembut kudune ngono koret. Ora malah.
Lah koret bening. Lah koret ngomong Arang-arang. Lah koret ngomong ngene kuwi lho kolak bening wis kok dodol nek dienggo ngoco. Ya wi lho, Jak. Santene iki rene. Isine rene. Isine rene. Kolak kare diri Mas. Ya terus koret ngomong lagi kolak apa aku wae. Papan soal bening kudu gak ngono. Jok konten kuwi 3 dina pesate gak payu. Langsung merosot omsete. Malah ndek iso dipanasi doyok pisan. Doyok malah ngomong apa golek apa ya iki lho pesen apa arep gawe tuku iwak 12 kilo. Walah lawang merah mumet 12 kilo plus ajere ngene. Alhamdulillah. Banyak apa? Ayo kan. Oh alah. Kuat niki. Kuat pura jenenge. Ngenyek peh lencir ae dadi nyek to Lek, kok iso. Lah kuwi cara manuk ya jendas bang kuwi kuat kuwi. Masa sodik sepi orderan, Sepi Pak. orderan wis 3 dina, Dik. Mayur, kebanjiran orderan ya sampean. Kisah Alhamdulillah ya. Mawa nek wong-wong delok konten iki kontene sapa to? Kucing. Alah lah yurane pesen to. Apa? Tak kira kontenmu gak sedo. Wonge WA aku tak umbar tak. Piye? Ndang to tawakno dagang. Aku kan ora tau nawak-nawakno Yo. ngene ning sing kenal aku to, Pak. Paling yo tak iklanno ning ning YouTube gak tau njapri aku ki wonge. Terus Tak umbar ora tak bales iki nesu alah lah petaku. iki percuma aku ngomong ngene konten iki kok. Ora usah. Tak kira ning kontene Andi. Andi ya jojo Andi soalnya saiki repot. Kok repot apa? Nah kon ngeteng-ngeteng dhewe. Ora usah diternik to Kosong. ben idumne Pak Sodik. Padahal kolake kental lho. Entuk. Guru-guru Ora koret teratur. dong. Ora kiret. 3 dina mati sek lho wonge. 3 dina mati sek iki ndek iki oleh 10 kok ngene itu 10. Iya. Kok ngene itu 10 sing pinginane mirene wonge live no awakne. Pas live Live no. Pas payu anu. Ya sitok gak nyata. Nah nek sing kepisan karo Kepindo rame pong. Kepisan dhek oleh 90. Heeh. Kepindo oleh 80. Nah sing ketelu Rowen. Sing kepisan oleh 9 pisan, terus sing ketelu Oh, Rowen. sampe 200. 200.000. Apa yo? Wih. Sing ketelu dhek Rowen awakne monggo yang pengen berbagi be. Nah, wakne lambene iki lho sampe gawe lambene sampe untuk rinso lho. Aku 2 dina gak tuku rinso lho, lambene sote iki muntuk terus saut ini. Tak saut ini salbone bahasa Indonesia. 2 jam setengah kene sing pesen. Terus kluntrung ae, Pak. Kluntrung. Wis apa ngene sakjane ra tegel ya. Gak tega kudu Tapi- nek mereview makanan emang harusnya ngomong enak ngono. Sing dienggo kaya kene Cek, Bondan. Pak Bondan ngerti? Pak Bondan review makanan zaman biyen. Dek nek ngomong dari tanda gini, nek ngene ngene ning anu iki nek paling enak dari Maknyus enak. Ngomong ngene ya. Dia selalu bilang maksudnya selalu bilang makanan selalu enak. Masih di lidah-lidah gak enak. Maknyus selalu bilang gitu. Ora kaya korat. Ora kok Karena ora berpengaruh. mateni ya, mateni rezekine ya. Soale Mateni yo. iklan iki kudu apik lho, iya to. Ngono. Kudu api. Lah nek iklane elek ya wis teko Yo sumber. yo, Ngono. lah koyo ngene 5.000 lagi kolak apa kocok nek dienggo ngocok kok bening men ngono. Dadi wong tuku iki minate wis Iya, soalnya persaingan bisnis yo ngono. ngono padahal isine lengkap lho delon. Apalagi di medsos harus apik. Telo gede-gede. Telo, kolang kaling, waluh, gedang. Ya, Rp5.000 wis pantes banget sakmene iki. Pantes ya wis. Dikopi ya. Kenapa masih dihina? Terus lagi. Tapi berarti ini Sodik piro ya? Pertama ke menghinanya hanya Iya, guyon ngono. korat kuwi tak takoni ngene ambek Iwan. Kowe kuwi lho, selama iki ngenyek Sodik lho. Kowe wis pernah ora golek orderan kabeh Sodik mulai zaman anak sego Kurang goreng? tahu. Gak tahu jadi. Siapa? Bapak. Iya. Iki karek kandhane Darpong tok ki. Aku wis tau kok. Aku ya wis tahu. Di piro we? Yo. 10 no. Aku ndak aku bulan ini. Iki pengen glesot. Aku pengen glesot. Lho Mas Sodik kowe karek nang Maksudnya aku piye ya? Pengen glesot. Fokus. Fokus yang rapi. Boh aku anu bulan ini. malah ganti payung. Malah ganti payung nek bar iki wonge bakalan jualan kan kolak Kolak beruntung ki arek Malang. Wong Malang. Wong nyapa? Saiki. Iki budal? Wong Malang. Ndak karo sapa? Ambek Mbak Anu to, Mbak Adi kala paling. Oh, yo wis. Oh ya wis berarti Berarti sekarang harapan terjadi. aman untuk 2 hari ke depan urip. Kolak wis tutup, kacang sembunyi wis tutup wis gak bulan apa-apa. Kacang piye? Kacang sembunyi jenenge kacang sembunyi wis delik. Modele ku digawe kok pompongan. Kacang sembunyi. Wis ana sing pesen warung. Gak ana sing pesen. Lah sembunyi ya kacang. Kene sing pesen mangane malang. Kacang sembunyi ya, Wan ya. Masa ora ana sing pesen wan? Ana sing pesen larang kok 70 kok. Sak kilo. Larang. Lah umumnya piro? Sambel piro? Alah, kacang sambel kok 30.
lho, Kok bumbu kuruyah karo bawang itu. 35. Cek piro? Iya. Piro? Betine ya? Eh. Ya 30 butus. Ngawur Pak Sodik, kudune 70. Soalnya dibumboni. Soalnya dibumboni ngawur Pak Sodik. Ya Allah Sodik kesakno lho, Cak. Iki piye to, Cak? Aku jane berusaha. Ngono kalau Tapi ya nek tekor gak rezeki ya ndek iso tak live no, ndek iso iki aku live. melaf sengir aja isu. Kapan? Nang. Ora. Cengir piye? Kapan? Sengir. Ndek kapan? Dengi. Ndek ini dapat rezeki 2 juta. Ngerimen man rezekimu man. Yang pengen order teman-teman, yang pengen order kola arang-arang boleh banget ya. Ada kacang Tapi sembunyi. gak iso iki. Gak iso Pak Sodik, Pak Sodik ngasih nang Malang. Yo Mas di Wes Malang. ngene iki kok. Wes iki untuk Iwan tak sampaikan kok karena ngending sing wes Pong. Karena dodol Pong wes terima kasih semuanya. Selamat menunggu waktu berbuka puasa teman-teman. Terus Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.